Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ketemu lagi di acara ikonnya Adi TV Wedang Ronde. Wah, luar biasa. Ya, kali ini yang datang ini ada adik-adik cantik dari mana, Dik? SMK 1 Depok. Wah, luarnya. Kemudian yang ibu-ibu yang enggak kalah cantik ini dari mana? Ibu-ibu Bayangkari, betul? Yeah. Wah, wow, ketuanya Bu Retno, ya? Lain. Retno, iya. Dan yang belakang ada pengawal khusus, iya. Yeah. Wow, berasa tiada. Iya, pokoknya luar biasa. Tepuk tangan dulu yang meriah untuk Cantik. Dari sana tadi ya. Wah, ini lagi heboh mau kedatangan kunjungan. Wah, seorang raja dari jauh. Wah, rombongannya 2000. Dengan beserta, wah ini kru serta membawa pangerannya. Wah, ini pangerannya memang sudah ada di sini semuanya nih. Wah. Wah, nek kono pangeran isih wangun kene kaya pangeran pembangunan sing gimana. Nek yang dari timur tengah tuh biasanya irunge mancung, putih. Ki sing mancung untune sing ngene. Ora pas banget. Wah, nek tamu kok njur 2000 lho, Mas. Lah nggonku kuwi anggere aku ketamon tak takoni anggere aku didodok wong, Mas. Go rombongan 3. Lah sing siji mejane tak tokke. Mergo nggon omahku mung cilik banget ketamon tamu. Lah iki nek 2000 iki, Dur. Di sini katanya semua kendaraan pesawat terbang gowo dewi. Wah, kursi bawa sendiri. Toilet gowo dewi. Ya ora nek toilet saka kene iki ya dikotrong isik. Dikotrong isik rene engko diseni mulih. Lawas banget. Dikosongi kok dikotrongi. Wah, kemudian wah seluruh krunya hampir 2000 orang. Elok nang keliar nyuguh amin. Wah, tapi ini yang mempunyai insting, wah jiwa entrepreneur, wah ini luar biasa ini. Kedatangan tamu 2000 ini, wah ini gareng. Yes, masa depannya Wedang Ronde akan semakin cerah ini. Yes, tunggu gareng. Yuk. Nah. Kok raine koyo ambyar maksudnya berseri-seri. Weh, kandhani kok. Wah. Apa e? Ora maca koran po? Aku po iso apa? Ben untuk menambah wawasan ki nang omah ki ilmu pengetahuan ki lengganan koran. Kaya aku ki sesasi 40.000 mung tak nggol lengganan koran. Piro? 40.000. Wah, aku cukup 3.000 ora telaten le maca kok. Kok langganan koran iki 40.000. Wah, 3.000 entuk sak tumpuk le. Kayak wis kilon jenenge. Lawas iki anyar 40.000. Ah, aku lek durung tau maca kan padha wae le anyar. Wong aku ya durung ngerti kabare kok. Delok TV, delok TV. Wah, aku nang omah gawene delok koran maca TV. Kuale. Kuale rodek sapa? Maca koran delok TV. Eh, lah nek kono TV ne. Heeh. Jur iki koran. Aku maca koran iki piye? Ya ora ketok, sing delok yo maca TV, delok koran. Oh, TV ne wae ado banget kok didelok iki ketetekan koran tak kandhani. Oh, dadi sing bener kudune. Ayo maca TV, delok koran. Oh, nek delok TV maca koran. Wah, ketetekan koran wis ora iso didelok TV ne. Wah, ra paham kowe gagal zong. Sing cetok berita baik. Napa? Lho ini calone Wedang Ronde iki wah. Go publik. Wah, kedatangan tamu dari timur tengah. Wah, 2000 orang lebih. Wah, nah aku ora semangat kuwi. Lho, kalung sing teko saka Dukuh Kabupaten Jalan Bantul kuwi malah luwih semangat. Dukuh ki kuwi ngopo? Kuwi ngopo? Cengengesane ngopo? Hei, nek sing teko ning Dukuh iki mung mbok diberuk. Wah, katimbangane sing teko sapa-sapa ora ana pengaruhe ya dipaiti.
Habi mai. Arep opo? Arep ulum-ulum piye? Ora, ini masalahnya sesuk nek tamune iki digorene mampir neng kene 2000 porsi paling tidak. Lho, sing penting iki nek kowe arep dadi manten sesekani RT RW. Ora usah dadak ngundang 2000 wong percuma. Wong ra wurung pipi. Wong omah-omah iki paitane mung nggon naskah nggon manten wong ngendi? Gue naskah ki tamu 2000. Kuwi saka Timur Tengah. Dikembangke ben lucu ora ngono. Kowe ngajari pemain-pemain sing ado dikembangkan men lucu ngono kuwi. Karo durasi. Ora langsung to the point, rampung 2 menit wedang ronde iki. Mulane iki sing penting ibu iki. Loh, kuwi ya penting. Sebab wong truk we gandengan. Ya toh? Truk wae iso gandengan, runtung-runtung wong loro. Kowe mengin cari dirijen. Njur ngopo? Lah kowe wis sing kebacut gandengan saiki malah gandenganmu ora tok apa? Lho nek aku ra wis kewajibane ngayahi dhewe-dhewe. Ing atase truk wae iso gandengan kok jalma menungso titahing Gusti sing luweh saka titah liyane kok ora iso. Kalah ro truk. Ora cara wong urip muspro to. Oh iya. Kembali ke naskah ta ireng. Durasine iki ora dawa ya Gus, ane ngene anu. Nah, iki pokoke apa? Mempersiapkan wedang rindumu kuwi, bagaimana menyambut tamu 2000 wong kuwi iso carane misale ngladeni wong 2000 kepiye? Lho, ana pelatihan bareng kudune. Iki 2000. Arep nggo ngopo to? Lho, menjamu tamu yang dari luar itu. Iya to. Udah. Wong kok dari Timur Tengah iki biasanya orang gedhe-gedhe. Dadi nek nggonmu rendene ming sak mene-mene ora krasa. Ora krasa. Besok sak bal poli kae. Dadi begitu cek krasa. Nah, krasa. Kono piyayine gedhe-gedhe. Gedhe-gedhe masa. Ming kaya apa le anu iki? Mana rondenya mana dok? Ora ngono nek dugawu putih gedhe. Iso dadi iso tembel. Nah, ngono kuwi. Wah. Mulane disiapke. Iki arep ono apa to? Lho, bakale tamu dari Timur Tengah. Wah, 2000 orang. Kon mampir rene. Mulane kuwi, ini prospek untuk kamu. Wah, kok ngono sesuk nek neng kono duwe acara wedang rondemu digawa. Digawa neng Arab. Wah, andane. Iso wah. Wah, wedang ronde dicampur karo iris-irisan daging unta. Durung wah, men selerane kono cocok ngono lho. Lah ya ning anu trap-trapane iki dhewe-dhewe wedang-wedang panganan-panganan. Ku sesuk mbok aku di anu dipasangke nang anu kuwi. Apa? Uluk kuwi lho, sing kalu. Sing penting tak pasrahke aku wae, ku ngerti berese wae tak pikir aku sing mikir. Ha, mbok ngono. Wis ngerti ku payu lho ya. Untungan pokoke wedang rondo melu kowe. Pokoke melu aku. Yo, sip. Apik kowe gene pinter. Wah, cocok kowe. Ya, cocok. Aku mlaku saka kono iringane 2 kali lipat. Lah iya. Biasane mung sret langsung tekan kene isih muni aku njuk mundur meneh. Nang nang ning nang ning nang durasi. Kadoan aku le manus saka prapatan tajem. Hadi iki saiki sak ploke ilang usah. Mau lampune kong sret lampune Bang Jo pasar tajem. Abange murup, kuninge murup, ijone murup. Dadi rupane ungu. Campur dadi siji. Ya kowe ngopo kowe njur meng komeng nang kene. Arep mlaku ra entuk. Mundur ra oleh, maju ra. Aku ning kono joget, entuk dhuwit malah. Aku ayo kok darani kok kowe. Sik darani sapa? Aku iki. Aku ki aku diceritani ibu-ibu Bayangkari kuwi. Wah, ibu Bayangkari. Sing kagung lak do ngasto polisi. Iki to, hooh. Hooh. Ana polisi lalu lintas. Weh, padu karo kusir randong. Kok iso? Bojone garwane sik mbak-mbak iki. Lah kusir randong ora wong Madura. Oh. Prit, Pak. Prit. Gimana, Pak? Ini kan merah. Sampean harusnya berhenti di ini tanda lampu lalu lintas. Wong Madura kuwi ya kusire Madura ndelal. Lho kalau saya tahu lampu merah itu berhenti, tapi kudanya kan tidak tahu ngene ngono kuwi. Oh iya. Dadi jarane iki bablas. Bablas ijo. Lah iya. Oh jaran buta warna. Lah iya kan ngerti jarane. Jaran ku ora buta warna, kewan ki tetep ngerti warna. Oh apa? Wedhusku wingi ra doyan mangan.
kabeh do gareng musim kemarau, oh. Gareng kabeh suket-suket. Oh. Tak naik kacamata ijo. Oh. Dadi doyan. Doyan. Ngedal wong jenenge Goni dipangan kok cekora oh. Ketok ijo. Lah yo iki. Bar wingi ana hansip liwat dipangan oh. Hansipe. Ijo-ijo. Sesuk kon rene kon mangan karpet iki. Kuwi asa ngomong ana kacamata dikek ijo. Wah ambune yo geser Pak Hansip karo suket. Parti kok ora ketok biasane ngedol itu ngene. Sopo? Parti. Oh tak wadahi tas. Wah, wah bojomu. Oh, bojoku. Heeh. Bojoku ayo nang omah aku nek ora Parti wis marahi padu. Dompetmu ana gambare Parti ora? Ora. Wah, ketinggalan. Ngopo to? Seorang suami iki ning dompet kudu ana gambar bojone. Parti kuwi. Oh, aku kudu nek gambar bojomu. Nek kowe duwe masalah ning jaba sing berat. Bukaan dompet, wah luwih berat ning omah. Ngono. Dadi menghadapi masalah. Masalah kita enteng. Enteng. Wah, mergo sing ning omah luwih berat. Wah, ya wong Parti kae cilik, wah nek muni wis jan kaya sempritan. Wah, ngono wis. Aku ki arep melu kuwi lho. Jonet gawe event. Heeh. Oh. Nyambut raja saka tengah timur apa timur tengah? Kuwi timur rada menengah kuwi. Kowe ngene wae. Kuwi 2000 wong lek kandha jone sapa. Butuh ke tenaga kuwi. Wah, kowe mung bayi. Ku subah kuwi. Wah, wah, mesinku sa bundet ya. Wah, iso. Kula kuwi. Kene aku terlibat. Jone ning jone. Kowe nek arep ngerti kuwi critane, lututana jone wae. Tak melu jone ya. Wah, ya kowe mesti sopran kowe sesuk rabi meneh kowe. Wis ora ngene ngono. Kowe ya ora ya, tak melu jone ya. Hati-hati ya. Ya wis ya. Oke, oke ya.